Jarene kepengen goleki anakmu. Anakmu mati malah mbok unteri ya. Ayo piye iki mati rada anak. Meneng sik. Tak tilikane wis mati tenan apa urung. Wong kok iso Ya dah. malah nyenggrang. Anak mati kok kon tenang ae. Lah, urip. Urip ning mok cilik. Saha? Cilik piye? Nek tangi yo wedi. Yo ya matine apane iki ngono kok. Sebut kok kleru. Ora, aku jek ngerti. Kon nyawa. Wong iki anakmu narak gur dikepruk to Iya dikepruk gulune. karo bapakmu. Wah, Teges iki durung teko pestene. terus piye Pak? Ben mari Heeh. raupi dalane. Oh, ngono. Dalane ndi mau dalane kok kene. Kene terus karo aku ah. Heeh. Karo kene karo aku. Aku ora mlane mangan karo bapakku karo dikepruk. Dadi ora pulang-pulang sak kene. Lah kok iso dikepruk ki mau piye terus gulune? Iya lagi terus piye lagi dalane kok piye? Aku kudu bingung tak. Woi. Lem mlaku iki wis teko ndi? Teko gabus apa teko jogan? Lah apa kane? Kok malah uter-uteran ki lah apa neh? Lah yo sajare bingung lah. Jare kok ora pikiran sebalan. Aduh, Bang Mubek. Mbokne. Lehku ngomong ki didungokno dhisik. Ora kokan kemudo iki ben mari terus diraupi dalane nalika mlaku karo mendut ki ora. Lah, terus apa? Diraupi dalane nalika kemudo lair. Diraupi ben kemudo waras. Udah lewat dia, Kok. Terus kene iya. Lah iku raupno. Iki kan rapi udah ora ngomong kok iso. Ki, Kok. Ae ora iso iki piye to, Pak? Yo ora iso ana iki piye ora geduk aku. Ali aku iso duwe bojo jalan iki. Jabang Iso jalan piye, Pak? Lah nek iku upamane kowe ape jipuk dhewe ya ora iso Ora ambek. iso tanganku ora gitu, ora gitu. Mangkane kudu ana sing jipukno. Kudu sing wangi. Ya. Aku tak wangi aku. Ayo. Alah, Pak. Ayo sibuk kok. Kowe ku gawe kemuda piye? Ora. Lah iya kok ape jipukno. Sibuk terus turun. Sing jipukno iki ya kudu nalikane kemuda iku sing gawe sapa? Sing gawe sapa? Sing gawe dak sampean. Lah, anu sing jumuk sampean. Iya, Pak, sampean sing jumuk. Ya halus. Aku. Sampean Heeh. jumuk. Iya. Sing hati-hati ya, Pak ya. Aku ora ngadus ae, Bro. Ora ngadus? Ora ngadus ae, Pak. Wis salah mambu-mambulah wong kanggo anakmu. Ora apa-apa. Madhepno